semana kowe iki kenang apa to, Ger, putuku? Rekaya dos nalaka demen. Wanyune anyepe ora jamak. Oh, jeneng satria iki ra ya duwe banyu panas to. Duwe banyu panas to, Lesmana. Macet. Boten nonton yang wis rasane dadak kowe kaya ngene kludak-kludu kaya ngono kuwi. Sing seger awakmu, sing sehat, sing waras. Nggih. Mergo kowe arep rabi, Lesmana, kowe arep rabi. Nek nganti ora kelakon kowe engko malah masuk angin, malah ra sida rabi, rabi ya jek kok meneh to. Nggih, Yang. Diudari andhu ayo tak kanthi prapting Maduka Rasmana. Monggo wa bal jajamu diwano. Op. Wedan. Kabeh rusak kabeh. Jangkeme rusak kabeh. Lah apa ka? Kene tak kabeh rusak utune do protol. Apa? Utune do protol. Untune do protol. Protol. Nah, protol, Mas. Wedhus pas iki kabeh iki. Kadang wae ya dino. Kok kabeh iki? Oh, di di. Putikane kok utune do protol, Mas. Untune do protol. Nek mendung tak suwun karo sing gawe urip. Nyambrun di hasil citraksi. Rumangsaku wong kok gobloke ora jamak. Sing goblok sapa? Lho, ha kok krungu. Krungu wong meng nang riki karo riki kok. Kuku kula niku ora lumado meng nang eblek riki niki. Ngrasani kon. Oh, senengane pepati ora mbajaji. Mundur ning wangun meneng kowe ya ya truk eh kok he dengkulmu mloncot pripun aku kon manjing taman pon langsung candak tangan loro go mriko beres pokoke iya truk Al-Fatihah kujuk kiseno nugroho bismillahirrahmanirrahim Kagatri sang kapirangu Hinanggul kinempit kempit Ong Dosang retnaning bawono Yosi tukang walang adi Yosi tukang Kutu kering Yosi tukang nasing tias Ing Ong Ong Jagat diupadre jagat bangis cengoro Lus mulu Wonten dawowo Rembukan jeneng datul ya iki mau ora kejaba amung rembug nggonmu tresna karo Jenengawati. Nggih. Bapak Durna wis paring dawuh. Yen etungane lair Jenengawati karo Antasena, pacangane mau sayektine ora pas, ora gathuk lan ora mathuk. Upama diitung anggo Pancasuda mau turai siji tegese pegat pati, yen ora dadi duda mesti dadi randha. Mula wis padha sarembug yen dina samengko Janakawati ya Janakawati bakal tak pisah karo Antasena. Bakal tak paringi kowe. Janaka mesti ora bakal wani karo wakmu Mandura. Oh iya Lesmana, Janaka ora bakal wani karo bapakne ya kuwi Mbahmu saka lima Lesmana. Dados niki pun sami sarembuk nek kula ajeng dhaup karo Janakawati. Heeh, mengkono Ger. Yo, mengkono Ger. La talade yo ayo. Eh, senenge ra jamak-jamak nganti arep nembang apa ora ketara ming awe-awe. Asik.
Matur nuwun nggih, Wa. Yo, matur nuwun. Nggih, Wa, mengke nek klakon. Jenaka Wati saking madu kok ajeng kula gendong. Mboten wonten sing dikeparengake mondong putri ngangge jempono joli-jolan. Mboten beto jempono joli-jolan pamondong ing manten putri. Ning Jenaka Wati ajeng kula pondong ladalah. Saking mriko tekan kasatrian ajeng kula gendong. Tekan kasatrian terus kesel kabeh, turu kabeh. Ora sida ngapa-ngapa. Ora entu gawe. Ya wis monggo sakaremu. Nggih, ning estu ta wa. Tenan. Engko nek Janaka ora menake aku sing ngamuk ning Madukara. Lah mutar paman Janaka. Entuk mungsa wa Mandura Baladewa nek ora diparengake Janaka Wati tak boyong. Wa Mandura mesti nesu, mesti nesu. Gawa nenggala, gawa. Sing wani bapak turno gawa napa aku ora gawa apa-apa aku cukup nesu wae Janaka wis gila karo aku oh ya gawa andha napa-napa pendhita gawa andha iki arep nggo ngapa padahal pegawe PLN wae masane yo yen panjen kaya mengkono Lesmana kowe gagem dandana cara manten asik. Seneng tenan kula Rama ning kula nyuwun ngangge basan. Nganggo basan. Nggih. Basan iki sing piye? Nggih, nyandang manten terus digebyur banyu. Niku basan terus kebes. Basan niku nganggo mantra manten ning ora nganggo klambi ketok awake nika. Terus nganggo kampuh sing gedhe banget nika lho wayah Mas. Kaya tau-tau dadi manten. Dadak mulang eyang pate sengkuni pokoknya kulo ngangge basah kulo nganggo jare njerone training jare kok njerone training kulo niku seneng kali training kulo oh training kulo nonton tulisane SMP Mulya Dadi. Nggih, niku kula eman-eman saking seneng kula. Nggih, nggih, kula semanggaaken. Nggih. Ngangge kupluk. Mboten. Kula nganggo kabaret Linmas. Oh. Manten kabaret Linmas niku pripun lho? Kula niku anggota Linmas Mulya Dadi. Oh, nggih. Nggih, nggih, nggih. Mengke ben keto nek kula niku anggota Linmas. Nek mboten nonton kula mriki menika mboten tentrem. Oh. Maling-maling do wedi. Nggih, nggih. Merga malinge kula. Ah, nggih. Nggih. Sampun Rama kula nyuwun pamit madhal pasenan dantos cara pinanganten. Yo, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Yang pate kula ajeng dadi manten ya nderek mangayu bagya sekti jumurung nggih matur sembah nuwun ya nggih so ampun nginjen oh mboten mboten sampeyan niku wong tuwa ning senengane pokal gawene sak penak lah nika kanca kula prabrit-prabrit nika nggih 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 nika wis menyambut kula ajeng dadi manten nggih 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 kula semanggaken kula semanggaken. Wa Mandura kula nyuwun pamit. Yo sing ati-ati. Dandana cara manten, nek Jenaka Wati tak jaluk ora entuk aku sing ngawani Madukara. Matur sembah nuwun, Eyang. Eyang Penemban Durna, apa? Apa? Kula nyambut Eyang Putri nggih. Arep ngapa meneh? Manten lanang nitih kuda, kuda sembrani saking negari ngatas angin. Nggih, Eyang. Ya ya wis sakaremu, sakaremu. Nek Mbah Putri kae wis ringkih lho. Lan numpak ora suwe-suwe lho. Kae wis ringke. Nggih namung saking mriki dumugi wonten Madukara. Ya wis saremu saremu. Sampun Rama kula nyuwun pamit nyuwun tambah mestu medal Jawi. Kula badhe dandos cara pinanganten. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Lesmana Mandra Kumara. Sampun nyuwun pamit. Yo sing ati-ati. Paman Loso Jenar kula nyuwun pamit. Nggih nggih nggih. Wayah kula ing ngatos-atos. Wah, kula nyuwun pamit. Yo sing ati-ati.
Eyang Durna kula nyuwun pamit. Oh iya iya sing hati-hati sing hati-hati. Kula ajeng dantos cara pinanganten. Kula ajeng dadi manten kali Jenakawati. Sampun Rama kula nyuwun pamit. Sing hati-hati aja kaya bocah cilik. Eyang Pate kula nyuwun pamit. Lho kok nular ning kene ta iki? Biasane sing ngono kuwi Bagong kok iki dadi tekan kene. Kula nggunakaken strategine Bagong. Aja kuwatir. Monggo tak kirim Raja Brana Picis sing tumpuk matikel-tikel mbok nggo rupian-rupian mbok nggo seneng-seneng bakal turah. Nggih, matur sembah nuwun nggih. Yo. Oh inggih Rama tasih setunggal. Apa meneh? Rama tresna kalih kula to? Yo. Benjing nek dawuh ping pinanganten ngagem seneng-seneng nggih Rama. Yo. Wayangan. Yo yo. Mboten sah sing larang-larang mendhet dalang saking mulya dadi. Yo. Sing saged diringi karang taruna. Niku mboten larang murah tur elek. Wah. Nggih pokoke go cegah lek mawon. Mengke nek ora cocok nggih bandemi senge. Iya iya iya. Dadi. Oh ya ngerti-ngerti nih. Ngerti wong niku kanca kula kok. Oh, ngaten nggih. Sampun nyuwun pamit. Nggih, nggih sing atos-atos. Kale toprak nggih Rama. Iya, iya. Ya sakarmu. Lakone suminten edang. Oh, iya, iya. Sumintene mengke mendhet arep anu Seniwati sing apik. Iya, iya sakarmu. Sing dados cempluk nggih golek sing apik sing disawang niki kita penak. Iya, iya sakarmu. Sing dadi suminten golek sing kendel Rama sing wani wuda teng panggung. Bocah kaya ngono. Wis kono metu, metu engko ndak malah tekan dindi metu. Kaget metu. Nggih ngestaken dawuh. Angguk Rama angguk. Iya iya angguk. Angguk. Katoke sing cekak nika. Dangdung dangdung Abimanyu iso mabur. Ale megal me kula seneng lho Rama niku mujudaken kesenian tradisi sing kudu dilestareke Rama sebagai ratu kudu nglestareke seni tradisi. Yo yo wis iya iya. Bakal tak pinanggani. Nggih matur nuwun nggih Rama. Yo yo. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Jalitan. Jalitan. Dulmu jadilan. Wale. Iya. Jadilan nggih mawon niku ya kesenian tradisional. Mengkene pun mboten komanan demit sing kon ngangslupi Durna. Hus. Isih urip kon ngangslupi ora. Aku paling ngangslupi ya Mbahmu Putri. Wis ora wani liyane wis. Sampun nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Matur sembah sewu nuwun Rama nyuwun pamit. Ngemuti dateng anak kula ingkang sampun kados mekaten kawontenanipun. Kula nyuwun sak gedhakan menika sampun ngantos gagal. Ih, ingkang raka budidaya supados sak mangke saged kasembadan panjangkanipun anak kula punesmu Mandra Kumara. Bawa dunya semanten ugi kula semanggaken. Oh, nggih nggih, Ger, nggih. Ingkang bapa budidaya sak mangke supados saged kasembadan ingkang putra. Wayah kula punesmu Mandra Kumara dhawuh kalampun Jenakawati. Mangke menawi Janaka sajaipun awel sarta anggrundel. Kula nyuwun dhateng Jenakawati sampun ngantos kuwatos kula ing badhe murba dhateng anak kula pun Janaka. Wis manggaken pamanariya wonten dawuh.
Kurawa dipun ketapaken ngirit lampahing temanten kakung. Nono ngestaken dawuh. Dimas Kartomarmo, wonten timbalan sinipun? Budha no kang padha sebengsun kundur ngedaton. Kawula nono ngestaken dawuh. Kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Kartomarmo. Purna gatining pananggilan. Salah satu kedudukan jeluk saking dampar kenurungin apit gambaran gading kadirakan sanggaring perumban jadi manggung ketanggung Joko Panuruling sampe ngambil pacaran yang keberapun kawis dengan saking mandro tindak nyosti Noroto namun katinon saking mandro kaya tansah reruntungan tindak nyosri Noroto wau. Dune Lesmana niku nyandang cara pinanganten. Lah kok malah kemulanduk niku lho. Ah, Lesmana kowe iki kenang apa to, Nger, putuku? Rekayados malah kademen. Wanyune anyepe ora jamak. Oh, jeneng satria kuwi ra ya duwe banyu panas to. Duwe banyu panas to, Lesmana. Macet. Boten wonten yang wis rasane dadak kowe kaya ngene kludak-kluduk kaya ngono kuwi. Sing seger awakmu, sing sehat, sing waras. Nggih. Merga kowe arep rabi, Lesmana, kowe arep rabi. Nek nganti ora kelakon kowe engko malah masuk angin, malah ra sida rabi, ra piye jelok meneh ta? Nggih, Yang. Diudari andhu ayo tak kanthi prapting Maduka Lesmana. Monggo wae. Dasaripun selak boten sronto raos sing mana kula daya-daya kula kepanggih kalian Jenakawati. Kumuli kula boyong manjing wonten ing tilam rumwaya. Yo yo monggo bakal lakon. Inggih, monggo kula dherekaken monggo yang ayo ayo monggo Nger Anak Prabu. Monggo bawa bantuna kula dherekaken. Kembang popong teratebang perayungan loma lengkung mambat wit yan mesmo kang mawur raras niwangsung mono mati nuri kono sasmintaning sun jagat wasisane Ubadara. Anakku Nger, bocah bagus Setyaka. Padha rajo sak praptamu saka ing ngasatriyan Tambak Mas sowan ngersanipun Rama Nger. Ih Rama, tansah pinangane kawit dadan ring sami kula sowanipun ingkang putra pun Setyaka. Kepareng kula ngaturaken sembah. Pangabekti kula kunjuk ngersanipun Maduka Kanjeng Rama. Ya, tak tampa. Gawe gedhene ngatining pun Rama ora liwat pangestune pun Rama tampan ana. Lumun dinggo jimat paripe. Ya mung rada gumun dene sowan maning ngersaning pun Rama. Dinabyang dening sowane
Atmat janing sun stijo Bumono Rokasuro ih kasinggan mengatakan Romo Prabu kemarin lo ngantulakan sembah semua ngemeng pampet iku lo kunjuk iya stijo ndak tompo orang lewat pengistri pun Romo tanpa nono lo mendinggo jimat paripin daya noneng kasantusan hanggir Setyoko katuran gara harjan paman gara baru jiwi lujeng peti lo kunjuk paman ih lo tambing hanggir stijo katuran gara harjan paman gara baru jiwi lujeng bukti kula kunjuk paman ih kula tampi ngir ingin wong widoro kandang ngaturakan gara harjan ih wapati udowo wilujeng anggir stijo katuran gara harjan wapati udowo wilujeng bukti kula kunjuk wo ih kula tampi Setyoko ono pari gawe opo kuluk moro gage matur marang Pun Romo teko sowanmu dadak nganti nglawan kadang Mutrajo Trisno ih wale-wale menapa Romo Estri pun angin kulo nyuwun tulung lan kakang Mas Tijo Bumono Rokasuro menika namung badhe ngiyataken rembaku langgen kulo badhe kunjukaken ngersa paduka Kanjeng Rama kusik to rembuk sing kepiye kawuningan Rama Estri pun ingkang putra Mustiyaka menika sampun ngancik dewasa mongko rencang-rencang sak barakan kulo menika sampun nambut sinane ngakrami Mila sawanipun ingkang putra Mustiyaka wonten ing negari Ndorowati menika istrinipun namung badhe nyuwun pangestu saking maduka Kanjeng Rama dinten sak mangke kula badhe mungkasi jejaka kula Rama jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu kula Setyaka kula wonten timbalan ing adawuh netepi tetembungan nopor bebek mentas awake dhewek sira bakal dhaup kelawan sapa nggih yen to pancen wis ana ceceke ngrasamu nandukake rasa tresna kelawan sawijining wanita murta gage matura wanita ngendi ingkang dadi lenging ciptamu nggih male-male menapa Rama lumayan bumi kerep ing langit menika mboten wonten wanita ingkang keduga ngrubahaken jiwa bebeteng kasatrianipun ingkang putra pun Setyaka kejawi mboten saris kejawi namung kadang kula piyambak inggih menika pun Yayi Jenakawati atmajanipun paman Madukara Mlenggeng saking menika Rama sawan wong sepadu Kanjeng Rama menika wonten ing suka liraning penggalih dinten sak mangke kemarenga rawuh wonten ing Madukara anglamaraken pun Yayi Jenakawati mugi kamparinga dhateng putra pun Setyaka ing Tambak Mas Rama Prabu kusik to Setyaka kula wonten timbalan apa sira ora ngerti pawarto yang nyemberto mbok bakul sinambi woro pawarto binandunging karno yen to kadangmu ya kuwi Jenakawati satmene wis pinacangake marang Atmaja ing Jodipati ya kuwi atmajaning pamanmu Werkudara ya kuwi Siyantasena apa ora jeneng bakal mbubrah bebrayan antarning Jenakawati lan Antasena dene sira anakku lanang tresno marang Jenakawati Setyaka ngrekso marang kalendraning pun Rama ngrekso marang jejering pun Rama sarta drajating nata ing Ndorowati aja nganti tingkah pakartining putra ingkang orek-orek marang pasulyaning wong tuwa mula wektu dina iki yen to sira bakal kepengin dhaup karo Jenakawati paripaksa pun Rama ora ngideni sartane paripaksa yen bisa pun Rama bakal duwa keparenging sarta sediyane anakku lanang Setyaka amarga yen to nganti kawanguran sira kulup misake bebrayaning Jenakawati lawan Antasena iki mengko sira padha karo nyiprati rah letuh lawan pasuryaning ramamu ing Ndorowati Setyaka manggahan guru sumbar lindo bumi konjeng kumalu do kuntur ketup lumembak menyukang kumambang dosang Wisnu Bathara lunamit pasang kaliman tabin tinebino ing ladune dumawaing tawang tuwang Rama kula ingkang putra pun Setija Bumana Rakasura ingkang munjuk ngersa maduka Kanjeng Rama Setija darbi atur apa ngemuti bilih ingkang putra kadang kula Setyaka menika putra paduka piyambak monggo nyatanipun Setyaka menika sampun kepengin sanget lan kumacelu dipun ladosi inggih menika Yayi Jenakawati
lajeng wonten pundi purukipun kadhangkula pun Setyaka. Sampun boten wonten ingkang dipun toleh-toleh malih kejawi namung paduka Panjeng Rama Prabu Indrawati. Mugi sak mangke anggenakno pangmaos paduka, kula kinten paman Arjuna boten badhe wantun handuwa dhateng parang paduka. Menawi jengandika Kanjeng Rama Prabu menika kepareng amisahaken pepacanganipun Jenakawati lan Antasena, kula kinten boten badhe kawratan. Paman Janaka maringaken ingkang putra inggih menika pun Yai Jenakawati tinampi dening kadang kula pun Setyaka. Duh Rama Prabu, menapa boten naminipun saru dinuling atasipun kadang kula Setyaka menika putra paduka, putra Narindragung Binathara. Ing atasipun namung badhe kepengin daup kalian satu giling wanita kemawon toko paduka mboten nayugyani miwah paduka mboten angrojongi dhateng menapa ing dados gegayuhanipun kadang kula. Menapa inggih namung semanten kekiyatanipun Nalindra Durawati jebul pinanggihipun paduka menika satu giling Nalindra ingkang mboten tresna dhateng kula warganipun ketitik atmajanipun piyambak badhe kepengin daup kalian pun Yai Jenakawati toko paduka malah sajak ngawrataken dhateng pun Antasena. Menawi tetelo mekaten saged kula wastani bilih paduka Kanjeng Rama menika bancinde bancinadan. Menawi para Pandhawa tansah paduka bancinde, nanging menawi para putra kulawarga tansah dipun bancinadan. Menika naminipun paduka Rama Prabu menika madhep dados tiyang sepuh ingkang boten adil dhateng kulawarganipun Kanjeng Rama. Bathara jagat pangestu Ngara Astija wonten timbalan ingkang dawuh sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana dene kula wantunku melancang matur ing kados mekaten. Ora apa-apa, ora apa-apa, malah semune kowe narbuka marang paningaling wong atuwamu ya to. Dosa apa ingkang bakal ndak sandhang ana tetembungan anak polah bapa kudu keprada. Monggo Setyaka duwe gayuhan dawuh lawan Jenakawati yen to pancen kaya mengkono Astija pun Rama ora bakal kabotan. Pancen kudu aku ndhaopake atmajaku yen to katemen aku ora bisa ndhaopake atmajaku do nyono crak nyono padha mestani. Yen to Ratu Ndarawati iki ora sembodo minangka dadi wong tuwa. Lah rak ngaten Rama, wah marem ra sing manah kula. Dimas Tyoko kula wonten paring dawuh ka Mas. Kanjeng Rama wis paring dawuh bakal sembodo mujudake apa gayuhaning siati. Waduh waduh ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Rama Prabu dene paduka sampun mulurusake menawi dados pamutahipun ingkang putra. Dandana cara pinanganten Setyaka. Ndak irit suwanana ing kasatyan Madukara tak tembunge Jenakawati. Ngestaken dawuh Setyaki wonten timbalan. Kakang Pati Udawa, ayo nderekno budhal ingsun kawan anak maja Setyaka apa dene Astija prampting jabaning rangka. Suwawi Koko Prabu kula dhirakaken monggo sinuwun kula dhirakaken. Setyo Setyaka ayo budhal dina iki monggo kula dherek Rama. Monggo Rama kula dherekaken Rama Prabu Ndarawati. Lamun katututan lamun masa prawira tekdaya prawira tekdaya ong
Prunanggono magawya kelariro wangbang. Wah. Durung suwe barisaning para soto kuruh budal saka negara Ngastina. Katrenju, ikilah kune Sendyaki, dasar para nyoto Kartomarmoy. Ya, pancen bener. Kono wigati apa dene kowe ngirit sawadya pulo segelas papan liwat dalan kene. Sendyaki, ana waran. Aja takon karepku ayo minggir. Iki wadi tumraping sapa wae? Yen kena, kena tak ngibaratake bakal nglakokake dom sumrupe banyu. Lho, gedhe sujanamu apa abamu? Oleh bacot ora leng rudha paribeksa. Kena liwat dalan kene, ning bongkok ana gamanmu, gulung ana benderamu. Keparat. Padha karo kowe ngiwakake Balasata Kura, Sendyaki. Kowe karaku ora ana perkara. Gandeng kowe liwat dalan kene dadi ning perkara karo Sendyaki babu-babu. Mesti anggere Kurawa budhal menyang Antipapan ketemu karo Sendyaki mesti banti pasulayan. Pancen tak jarak kaya mengkono. Ora minggir saka harapanku. Ora bakal minggir tekan jaman apa wae. Yen ngono aku sing bakal nyingkirake kowe. Ayo yen pancen bisa singkirno Sendyaki ora minggat tebak dadamu. Ambyar sumyur kuandamu maju jangkah kowe apa aku sing tekaning parti Hartomarmo. Ha!
Bismillah. Ayo. Setyaki bubar barisan kula ngamuk punggung srotam tohner bayan wingkara rasa dadakan bebangal ayo kowe apa aku sing tekaning pan wah mati kowe wah Cengcaki yo Durma Gati ora usah melu maju ndak malah tekaning pati combong umuk adigang adigong adiguna ngembe kalau muncul kebalat kowe arepa wong bayangan iki gili lusi jalmotan kena kini lo yo ngejawabo antem jebol jajamu diwano op Wedan. Kulo man, kulo semangga akan rakurawa kok dadi geger ora karo-karuan iki ketemu sapa pinanggi kalian Setyaki kulo minger ngiwo dhewe melu ngiwo kulo nengen dhewe melu nengen sajae ora gelem disimpangi Senjake pancen nek kali kulo mesti gawe perkara terus dadi perang Senjake ket biyen tekan sakniki digdaya man wah tenagane saya tuwa saya tuwa saya tambah rusak tangane kepelane saya antep kuwi semanggaken man Satama ya kalah pengestunipun kawon man diajar kali Senjaki kula semanggaken kok raine ditutupi. Apa jeneng teh fasilitas apa Mas? Hah? Kedhe bayi nek wong iki kok dicaci-caci babuti. Aduh lah kok
cangkemmu rusak kaya ngono ta, Dur? Apa teh cilik kepok iki ono sithik? Padha wae aja dadi. Ora jawab ding. Gawane iki gak gawane yo. Bu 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 bu. Kebetulan aja ada selebih deh. Ngono ta. Udah nol aja beli sih. Ada datang ke? Nggak. Ada datang. Wih, kayak muni radong kok cetro. Kenapa ya kak tak kemau fokah lo? Tak kemau rusak apa? Tak kemau rusak apa? Kenapa kak? Kita tak kemau rusak itu udah dobrotol. Apa? Untungnya dobrotol. Untungnya protol. Protol. Nah, protol, man. Waduh, man, nanti kabar di sini. Kata gue aja, dia tuh. Oh, kabar di. Putihkan aku, untungnya dah protol, man. Untungnya dah protol. Oh, kabar di lah. Kabar dah, kabar dah, kabar dah. Perci, man. Perci. Apa? Perci. Peri. Peri, man. Ini wali nanti. Untungnya dua protol peri. Untungnya dua protol mula rasanya peri. Peri, man. Lapi esopo singarwani karo sendyaki. Matak, matak. Citraksi. Gaman. Armaju perang po. Mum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 
keparat sendaki. Gugu karpe deh. Nenek kula wali liliane isi iso dikakakakakaco anu kalake. Neng senjaki nek ketemu rara. Rara Denario Citraksi ketemu babu anu batunya. Maju aja kok kian omong, nek iso ngalake Senjaki kowe njaluk apa tak turuti. Si siap man. Senjaki kula apa-apa podang podane. Kuandane kula sem sembal babu. Babu meneh. Baune man. Mangkat to. Senjaki madet. Jojo matra imbangin nyanyian bodoh. Sesen lagi. Dasar pronyoto Citraksi ki. Itu kan. Iya dasar kekeporannya to. Harus ngopo tekan gini. Lulu gelap to po jajan. Kokoe apa aku sing bakal tekaning pati. Citraksi. Apa? Iki gelut iki ora mung gelut nang nggon sepi. Lha iya, lha terus ditonton biaya akeh. Monggo kabeh padha ngarani yen kowe gelut karo aku iki mesti menang aku. Apa? Nek nganti menang kowe, wong nonton semene iki padha mangkel kabeh. Ora wangun, ora sak mesthine Citraksi kok menang karo Senjaki. Ning nek gengko gelut menang Senjaki, wong semene wis ngelumrahke dasare pancen kudu menang aku. Haa ayo. Ayo. Lelelelele terus. Tinimbangane kowe gelut karo aku, kowe menang disawang wong ora wangun, luwung kowe mundur ning kalah ning wangun. Bebe gitu ya? Yo. Iya, Senjaki, wis nek ngono, wong urip ki golek wangun. Lah iya. Mula kang saka kuwi penakno kowe nang kene aku tak mundur ora sida perang ning wangun. Lah iya. Oke. Selamat berkarya. Sukses. Salam budaya.
kok meng sedilit ya. Biye senjaki mati. Oh ora wangun. Lho kese ta? Sing ora wangun ki sapa? Man. Penonton wayang niku sesesan iki wis pinter. Wis cerdas. Kok kula nek maju perang niku kabeh wis do bedhek sencit aksi kae-kae kengko mesti momo-momodar. Niniku batine penonton. Kula duarep karo Senjaki. Senjaki omong kali kula, Citraksi. Nek iki ngomong menang kowe, kingko ki posisine ora wangun. Ditonton wong akeh ya mesti dodo ora seneng mergo kok Citraksi kok memenang. Mula nek manut aku, mbangane kowe engko menang ora wangun, luwung saiki kowe bali ning wangun. Heh, bener ta, Man? Bener ora? Mbangane kula wani karo Senjaki, kula ngetok kadigdayan kula menang ning Wagu. Awulung kula mundur ning Gleleng, ngata. Asih do perang ora? Lho, lah ora. Sesing penting mundur ning Gleleng. Wong urip iki golek Glelenge kok. Lah iya. Heeh, ya bener. Wis kana mundur kana. Muga-muga tiban cabakane Mbak. Lho, aja nesu, Man, aja nesu. Masa ana cagane mambruk. Ku kula lak omong apa anane to saniki sesmu umpama sampean. Heeh. Sesampean maju. Terus dunekke rumung suwe nek nganti kowe menang karo aku kuwi ditonton penonton ora wangun. Niku nek meng do ngrasani ora wangun kowe ora apa-apa, Man. Nek do mulih, ayo. Terus nyenget nika pripun? Ming mergo Citraksi menang, terus do mulih, do ora trimo, dadalange goblok. Citraksi kok menang ki mulih ya mulih rasa nonton wayang-wayang gua apa? Citraksi kok menang ki dalang kaya ngopo kae? Iki mboten, luwung kula mundur, ning tetep ditonton, tur wangun. Aki mboten? Iya. Kaya ana munduran. Mundura. Ning ra wangun. Wangun, Man. Oh, kita lho mundur ning karo Gleleng. Lho. Ning kalah. Ning wangun. Kalah ora masalah. Ning wangun bangane menang Wagu. Ah. Luwung kalah ning wangun. Niku prinsip kula usus. Urip ning alam padang niku arep ketoke ra duwe ning Gleleng, Man. Ra duwe kalah ning Gleleng niku urip paling penak niku ngoten niku. Heh, kita bangun. Ora mendung ya. Nek mendung tak suwun karo sing gawe urip. Nyambron dihasil Citraksi ya. Rumangsaku wong kok gobloke ora jamak. Sing goblok sapa? Lho, ha kok krungu. Krungu wong meneng riki karo riki kok. Kuku kula niku ora lumado, ming nang eblek riki niki. Ngrasani kon. Oh, senengane pepati ora jadi. Loh, mundur ning wangun. Ha iya. Lah sapa meneh sing arep maju ya? Paman. Kebareng kula badhe majeng, Paman. Citraksa. Kasimbian. Kowe minggat tok ana marai watuk. Aku kowe guyu aku marai watuk ora. Wis Citraksa aja maju ndak malah marai mengguk. Kurawa golek dalan nyangkal putung rasa methuke Senjaki golek dalan liyane le. Thank you.
Tuhan remang tong reno tanpa kanen yen tan tuluso hamanggo sangdya utama nalindro mudha om om dawuh Rama Kyai Antarja wonten ing balaning dawuh Rama Kyai Antasena piye Pak Gatotkaca kowe tak kandhani mesti tuwuh tandha pitakon jroning atimu pepasren ya kuwi pepasren ana ing Jodipati umbul-umbul hanggenggeng kaya-kaya Jodipati bakal duwe gawe gedhe. Kowe ngerti ora le, apa sebabe kok kaya ngono? Malah samangke kula badhe nyuwun priksa dhateng Rama Kyai. Menapa to sababipun upa rengganing kasatriyan Jodipati wuwuh matikel tikel kados mekaten? Iye, Rama, nadyan ingkang putra Panantarja semanten ugi. Kula badhe nyuwun dawuh menika wonten menapa Rama? Ngerti yo. Ora suwe meneh bapakmu bakal duwe gawe mantu. Lho. Gada damel mantu, yo. Gada damel mantu Rama, yo pancen mengkono. Rembuk wis dadi, kencan Semayan yo wis dadi. Mungkari tempuking gawe. Dina samengko bakal kawisuda kabriwada manten lanang saka Jodipati. Manten wedok saka Madukara. Mulai ngaten Rama Kyai badhe pisanan kalian paman Janaka pancen bener lajeng sinten Rama Kyai ing badhe kadhaupaken lan panjenipun paman Panengah Pandhawa ngertiyo dina iki aku arep ndhaupke wong kocluk dina iki aku arep ndhaupke wong edan gandeng Gatotkaca kowe wis padha mangun bebrayan wis padha mangun bali wisma Antarja ya wis mangun bali wisma sing urung nambut sraning akrama urung dadi manten ming Antasena mula wektu dina iki anane Jodipati genggeng kahanane kaya ngene mergo aku bakal duwe gawe mantu wonten sing bakal tak dadekke manten ya kuwi anakku cah Bambung Antasena kagatri sangga pirango Nangko kinempet kambet dosang reknaning bawono Ya si tukang walang ati Wah ngopo malah mecicil Kusik pak Aku kaget bareng bapak paring pangandikan sing arep dadi manten nonton sino Kowe iki piye to arep dadi manten kok ora taren-taren iki piye Aku ora tok tareni ngerti-ngerti aku ora tok dadekke manten iki karepmu piye mongko wong dadi manten iki syarate nganggo pirang-pirang kudu seneng atine mathuk karo mantene wedok ya cocok karo manten lanang mongko aku rumangsani aku wong ora sroga sroga ora iso basa aku ora iso ndodo aku wong sing ora ngerti tata krama aku wis duwe penemu nek anake paman Janaka ya kuwi
si Jenokowati ora bakal ngladeni karo aku mergo kahananku sing kaya ngene. Mula pancen wis tak antepi niatku selawase urip aku upama ora ana wedok sing nampa karo aku jomblo. Tekan jaman opo wae? Jomblo ya apa dhewe? Ora duwe bojo ora apa-apa. Antasena, piye? Kakangmu wis duwe bojo loro-lorone. Kamanggono gawe marem ing wong tuwa, saora-orane tedhak turun jadi pati bakal pinardawa kamulyane. Apa kowe ora kepengin duwe anak? Apa kowe ora kepengin duwe putu ingkang bakal mbabar arum jenengmu sarta ngeling-eling jenenge wong tuane ya kuwi Antasena. Nek dipikir ya pengen ning lah apa ana wong wedok sing gelem karo aku? Gelem anake jlamprong si Jenokawati. Jenokawati rung tau tepung karo aku, rung tau ketepetu karo aku. Nek nganti wong nambus ning krama iki tanpa dilandhesi rasa tresna, kuwi bakale ana tetembungan ana temanten sepasar bubar. Mula aja meksa, Pak. Iki kamardikanku. Aku gelem ya mesti lakoni, nek ora gelem nuwun sewu. Wah, nek ora gelem minggat. Ora usah dadi anake Werkudara. Kono lunga sing ado, aja ngaku anake Werkudara. Lah iki ngene iki sampeyan sing eleke nang kene iki. Terus nek aku ora didani Werkudara nek sapa anake Mujiman kuwi. Wah, ora manut karo wong tuwa dinggo ngopo? Sawangen. Gatotkaca biyen kuwi ora tak tari ya tak rabeke. Antarja biyen ora tak tari ya tak rabeke. Ora usah ngengkel karo wong gerak. Kowe kudu manut Dimas, aja duwe keparingi Rama Kyai. Najan si Adi saiki durung karep nanging mengko suwening suwe yen to srawung karo Yayi Jenokawati mesti bakal karep. Sarto tresno kuwi bakal tukul ana ing telenging penggaling si Adi. Dimas aja wangkal Yayi, aja ngreruwet marang perkara iki. Kanjeng Rama wis kersa ndaopake karo si Adi, kok si Adi ora kersa sarto ora gelem kuwi mengko mbak mundak dianggep si Adi wani karo Kanjeng Rama. Wah, rungokno. Caedan. Omongane kakangmu iki rungokno. Klempas-klempus nyumet di udut. Udut ra njaluk kowe kok kowe rewel ngopo? Aku karo udut iki lagi mikir. Wah, mikir opo? Mikir lek kok arep ora nglakoni rabi iki piye to, Pak? Aku wedi tenan, Pak. Mengko nek kesandung kesting penting laku, ubayane balen jani aku tok salahke, aku tok luputke. Ora sah dadakakean gunem tanpa guna, gelem ora? Yen kowe gelem ayo tak larapake nyang Madukara, yen ora gelem ya wis aku tak ngandani karo jlamprong. Yen manten lanang ora ana, mudhar. Manten lanang wis matek. Wah, jan sampean kejem tenan kok, Pak. Piye Kang aku, Kang? Manut wae Dimas aja nganti nyulayani rembuke Krama Kyai. Kakang Antarja piye, Kang? Manut wae Dimas. Aja nyulani rembuke Kakang utawi Rama Kyai mengko ndak ora prayoga kedadeane. Nggih, wangsulan. Wangsulan. Wah, jane aku ki urung karep, Pak. Aku sing pengin dhewe. Dhewe ki bebas e. Kumpul-kumpul karo kancane ngalor-ngalor ngidul-ngidul biung-biung mule ora lunga ora bali ora apa-apa. Nanti bojo ki lunga, engko sedina wis kepengin mulih. Mula ditakoke bojone jan aku pengen dhewe. Wah, saiki ngene. Rasa kakean gunem tanpa guna. Tak tareni kowe gelem menyang apa ora? Nek aku gelem, tak anggap anak. Nek ora gelem, minggat. Aja mulih ning Jodipati. Tak omong karo mbokmu ora ngayu nek Antasena mudhar. Aku wis ora duwe anak Antasena. Wani karo wong tuwa, wani wong gerang gunane apa tak openi seprana semrene. Ming dikon rabi supaya ana sing nyambung sejarahmu. Malah aturmu sajak werna-werna. Yen ora gelem ora apa-apa, nek aja manggon ning Jodipati, ana mikat. Yen ora gelem ora apa-apa, aja ngaku anake Werkudara. Kono wis saiki lunga sing adoh, aja ketemu karo bapakmu neh. Ya, ya, gelem Pak, gelem Pak. Lah, ora ngono anakku. Bengkon rabi we kok angel. Wah, dadak plintat-plintut. Kowe engko nek ngerti Jenokawati. Wah, seminggu rasa rungan.
berani ngeyel bapak nih wae Janaka. Janaka wis bagus mbokne Janakawati iki manuhara. Manuhara kuwi ya wong ayu, anake mesti ayu. Mengkon rabi we kok angel. Wah, aku wis gelem, Pak. Lah ya ngono kuwi bocah sing iso gawe leganing wong tuwa. Aja sok gelem wani karo wong tuwa, ndak ora ketrima uripmu. Aku wis gelem, Pak. Wah. Males-males wae lara e padake. Dias-dias iki kisine utek ngene nganti uteku kopior piye? Kopior ya, Men. Wah, didol. Lho. Lah padake kelopo to kowe iki? Bapak iki serjane, bapak iki lucu lho, Bane. Wah, cerewet. Sok ngendikane iki sok-sok kadang marai geli, marai guyu. Nek wis muni kejem ya kejeme Raja Majamah, nek sing adil tegas ya tegasi Raja Majamah. Kanon, wonten dawuh. Wonten jo, wonten timbalan Rama Kyai. Adimu wis gelem dawuh, Le. Ayo manten lanang diarak nyang Madukara mengko yen pamanmu mencla-mencle ora sida ndau pake anake wedok Janakawati entuk Antasena. Wah, wow, kira-kira Janaka kuat nadai kekuatane Kakang Nenjo Dipati. Kedah sabar Rama Kyai suwi kula dereken. Inggih, Rama Kyai monggo kula dereken. Ayo dandan. Manten lanang. Yo ngene wae dandan. Nganggo klupuk. Ada asline lucu asline iki. Wong ngomong ora entuk ketrikel. Kupluk, kupluk. Nganggo kupluk, nganggo kupluk. Wah, kalo nganggo kupluk. Ukurane dasmu piro? Wah, jane. Aja guyu ndak mengku ya. Ya Pak, wis tak kene ngene siki ngono wis lakon dawuh aku tak dandan manten. Dua sok ngene dandan manten ku tekan kalau ora lakon dawuh ramah Cilaka. Yo, waton kowe gelem tekan Madukara. Gelem, Pak. Ayo le cah bagus tak ombyong Antasena. Samuriris eko balik ing gati wayaning mangsa kala badhe nemai. Ndika pun kencang semayan kalian ing Raka ing Jodipati. Ing Raka Ndara Werkudara pun sami perjanjian hajeng dawuh pake ingkang putri nggih menika Ndara Janakawati pikantuk Ndara Antasena. Ning wangune kok boten kados sak gedhagan menika. Ah, pasuryanipun Ndara Janaka katingal rengu menika wonten menapa? Sajake kadon rengu wonten apa niku bile sampun dangu. Mau mlengkono ora gelem nembang. Bareng saiki wis rampung gara-gara genengan dhewe. Aku mengen mengke Semar pasuryane Ndara katon rengu. Ha ya wong pasuryan iki ya iso katon rengu. Mugo senengane protes ora. Nggih, Dara. Wonten menapa, Gus? Nggih, Gus, wonten menapa? Nggih, Dara, wonten menapa? Kakang Semar. Kula. Ora kanthi kanyono-nyono. Saya nyedhaki tumapaking gati. Nggonku kencan semayan lawan Kakang Mas Yodipati. Nggone bakal ndhaupake atmajaku si Antasena lawan Janakawati. Nalika pendak bengi tansah kaprawasa marang impen ingkang lereke ora becik maraping kasatriyan Madukara. Kakang Semar, iki dayane ngopo lan bakal ana apa? Mboten sah digagas. Sing jeneng impen iku mung kembanging tiyang nendra. Nek sampeyan gagas banget-banget, menika mangke mboten prayogi kedadosanipun. Sing sekeca mawon penggalipun Ndara. Nek sampeyan kaprawasa dhateng pasumpenan mengke ndak mboten manteng anggen sampeyan badhe napaki anggen dengan ndhaupake ingkang putra pikantuk ingkang putra Ndara Antasena. Ndara
nyatlangan neng kalanggiwan aklar pandan moncar ong tinon ler kagonang surum sorot etahan badang kasorlan pacaring purnameng kekono dasari mongso katigo derengan tos sami pangrupula sami balacono kasaru praptaning temanten saking negari ngastin hakanjo cingak nenggirat den janoko wau lalang yang dia mangu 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 kong sing langit kelap-kelap katon berkin sanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliwur ing koko prabu jupo penemban jurnuing yang rawuh wong madu koro yo jano kaku yang prabu ning madu koro oh yo jano kaku sing prabu ning madu koro ngger ingge paman kula ingkang sowan iya lesmana anakku Jabagus wonten menapa koko prabu dene paduka rawuh wonten kasatyan madukara janaka wonten dawuh dina samangka kula ngarepake marang lesmana mandra kumara ingkang gandrung-gandrung atmajamu ya kuwi Janakawati nggih yayi kuwi welasa welasa kelawan atmajaku ya atmajamu dhewe lesmana mandra kumara yang tau nganti raka sembadan panjangkane dheweke kepelalak ngentengake patine oh lan kowe nyumurupa Janaka yang tau anakmu Janaka mati karo tok jodohe karo Antasena mongko miturut pitungan panca suda yang dituduh 5-5 tibane siji tegese pegat pati aja mbok bacutke ya Janaka apa mbok bacutke mulyake anakmu aja nganti kowe kesusu inggih keparengipun batalno nggonmu ndapake Janaka mati karo Antasena. Tak suli mantan saka negara Ngastina ya kuwi putu Lesmana Mandra kumara sing bakal dadi ratu ning negara Ngastina. Anakmu calon prameswari Janaka, anakmu calon prameswari. Kresna tandulur sohanya kloring mring sang resi Jahnawi Suta mring sang resi Jahnawi Suta ing koko Prabu Ndarawati ya yayi aku ing mrapta wonten menapa teko nganti anakku pun tambak Mas Setyaka Arjuna kadreng rasaning Setyaka pengin banget diladeni karo atmajamu Janakawati ngono gandeng aku kuwi wong tuwa wong tuwane Setyaka
yen to nganti anak wis mutah lawan wong tua, aku kok ora iso nyembah dari marang panjaluke anak kaya ngopo? Kaya ngopo banger bacen asmaning Nata Ndarawati. Mula Yayi, perkara werku dur mengko gampang aku ing bakang rembug. Ning sing wigati aku lara pake Setyaka, tampanen dadi anakmu mantu jodhokno lawan Jenakawati, Arjuna. Samyang ambrengeng ati arunaning kaswase dosang gondo astrat mojo lengleng lalu mangulati kakang Mas Jodi Pati. Yo, aku sing tekan gini Janaka ngarapaken dateng Pangantasena panjen jumbo lawan kahanan ing wis nate dijanjekake lawan aku lan kowe dia pepisanan ya kuwi ngrabekke anakku Antasena karo Jenakawati. Prataku ning papan kene bakal nagih janji apa ya sida mbok jodhokake apa bakal batal. Tekane kene akeh para nalindra nalindra sing padha rawuh. Aduh kakang Mas Lo terus menih sawetawis bingung kodeng sutaning manahipun ingkang rayipun Janaka. Janaka yen nganti kok ora ndaupake anakku karo si Lesmana Mandrakumara, apa kira-kira Janaka ora bleng marang Nata Mandra Prabu Baladewa? Oh, Janaka apa kowe ora ngiman karo aku to, Nger? Nek nganti Lesmana wapu tuku gagar wigar ngene dawuh karo Jenakawati ki mengko aku bakal dinukaran dening ayu anak Prabu Duryudana. Arjuna, sawangan pun kakang. Si Adi arepun kakang ora bisa dipisahke. Wis pantes lamun si Adi bebesan kan pun kakang, anakku Setyaka tampan ana. Jauh karo Jenakawati. Wah, jamprung ora mincra mincle gunemamu. Aduh kakang Mas, kula mboten saged nengahi perkawis menika. Sedaya sami awratipun Bapa Durna menika pepundhen kula. Koko Prabu Ndarawati menika ugi pepundhen semanten ugi paduka kakang Mas ugi minangka dados sesembahan kula. Monggo nyatanipun sami-sami awratipun kula kedah kados pundi kakang Mas? Wah, Janaka. Nenggonana marang jiwaning satriya. Kowe satriyaning jagat. Mula nek duwe mantu ya kudu satriya sing sejati. Aja wong loro saudan telu saurupan, aja mung wong cepede ndak ngisin-isin ke marang kasatriyane wong tuane ya kuwi kowe. Mula wektu dina iki manut karo aku. Manten sing pirang-pirang iki didu wae. Ning sarate wong tuane aja nganti padha melu-melu. Sopo sing menang dhewe ya kuwi sing dadi mantune Janaka. Menawi ngaten kula cunduk, kula mathuk. Setyaka, iya kula sagah Kanjeng Rama. Lesmana piye? Inggih kula wantun. Wah, Antasena ora wani tak gecek dasmu. Thank you.
sing langit kelap-lapaton nurkin sanging risang mawe gandrung Setyaka kudune kowe ngalah ora bakal aku ngalah yen perkara iki sedumuk bathuk sanyari bumi nadyan mung sak dumuk jembaring bathuk nadyan mung sak nyari jembaring bumi wis ditetepake dening ing kawogan manten lanang kudu didu kabeh monggo ing mapan ana ing blabar waja janget cinencang iki Lesmana karo Setyaka mingkari sapa sing tekaning pati wo kramasi epek-epek legane ati kowe terus Den yo Setyaka nyata digdaya sekti kalintang piye apa ya kelakon Rasida Rabi Lesmana nyatanipun kawon kados pundi malih yang sampun mboten apa-apa lah jare nek ora dawuh karo Janakawati trimo tekaning pati niku ra wau saniki pun mboten dasare kula nyawang Janakawati jebul mboten srek lho ora srek piye nggih pokoke mboten srek kirang bodine wah lah kok dadi kaya ngene iki pilih iki piye oh ya wis gar kowe ngaku kalah kuwi tegese malah satriya malah ape malah becik sesone ana mangsa kala ana putri sing bakal dadi lengeng ciptamu tak gayoke meneh tak gayo meneh aja kuwatir semana aja kuwatir nyaketi gegayuan kula Rama ya ning aja bombong dhisik mungsumu sing saiki ora entheng ning abot mangsa kula lah kena Antasena ngono kok kowe iso ngalahke Antasena tumrap aku ora kok kembe karo anakku dhewe ning sasat iso njoro langit aduh lajeng kados pundi Rama ora usah kuwatir kowe tak cunduki Sekar Wijaya Kesuma kowe ora ngrasake lara lan ora iso tekaning pati Setyaka oh nggih istaken dawuh Rama Kancing langit kelap-lapaton lirkin sanging risang mawe gandrung Antasena Kakang Setyaka piye sisihna rasa pas duluran ning kene iki sayembara kowe kanaku kudu dadi mungsuh sapa ingin menang ngukup Dewi Janakawati wis nek Kakang Tambak Mas kepengin ngukup Janakawati kukupen aku jane ora niat rabi ning karo bapak dipeksa yang ngono apa ilang kasatria ning Antasena ora ilang nek aku tak ngalah karo wong tuwa wah jebul wong loro saudon telu saurupan kowe kondange satria pengpengan ning nyatane jebul kowe jireng getih wedi mati ayo to aja kaya bocah cilik tandang ana Setyaka aku mengkari manut karo ngersaning Kakang Tambak Mas lho iki
Warak ngono. Tegese upama aku menang aku ngukup Jenakawati kuwi kurup. Ning nek kowe mau perang karo aku ngukup Jenakawati kuwi aku isin. Yo, aku mengkari manut. Ning neng opo-opo aja nyalahke Antasena. Ayo, coba neng kene Cah Bagus. Dados. Iya. Ndara Lesmana mundur. Kawon kalih Ndara Setyaka. Saniki Ndara Setyaka adu adon kalih Ndara Antasena adu arep. Terus sapa sing menang Petruk bakal antuk anakku Jenakawati. Mboten wonten sing menang, mboten wonten sing kalah. Ming kula gumun Ndara Setyaka niku selawase ora tau perang. Kok sagedhakan iki ampuhe ra jamak-jamak. Nampani tangane Ndara Antasena wae kuat. Ora tiba ora ngrasake lara. Ning kula kala wau kok curiga, curiga perkara anu curiga perkara apa? Nek omongan karo aku sing sampean iki ya katut kok ora. Cubriya. Iya, Cubriya piye? Sinuwun Ndarawati kok sabiyantu, kala wau mestakane Ndara Setyaka niku didemek ae Sinuwun Ndarawati, Bu, ngonten kula sing kula saka adohan. Lah kok dadi Ndara Setyaka dadi ampuhe kegila-gila digdaya sekti kalintang jayaning perang. Sigra matek aji panglemunan Sang Arjuna nalika semanten milang-miling sakinggiling mestakaning Raden Setyaka mulat wujuding sekar wijaya kesuma sigra den pendhet saking mestakaning Dyang Setyaka kapracondhang mengsah Raden Antasena wau. Ayo Antasena kowe aja mandek. Mundak sudo karo sanmu asak ringetmu. Waduh, mati aku. Nuwun sewu, Kang. Aja mati aku. Mati aku lho. Antasena aku culno. Ayo kapok ora. Waduh mati aku tok idak dadaku kaya ngene. Aku ora iso obah. Aku ora iso obah kowe tak kandhani ngeyel. Kowe karo aku mesti kalah. Mau tak pasrahi Jenakawati ora gelem ning pilih nantang karo aku. Ya wis saiki disekseke. Nek kowe kalah karo aku, Antasena, Antasena anakku Cah Bagus aja ngene. Thank you.
Luwarana ya Cah Bagus. Luwarana kakangmu Setyaka. Aku ingin njalukake kapura. Ora kok, Dik, aku arep mentolo karo Kakang Setyaka. Ning Pakde dadi seksi. Nek kakangku Tambak Mas kalah karo aku, ya aku dadi Setyaka. Mengen dawuh Rama. Piye? Jroning sayembara kowe kalah. Tetep ana jiwaning kasatrianmu. Aja duwe rasa kogel kagelan pikirmu ning tampan lakon iki kanthi ikhlas. Yen kowe nampa lakon iki kanthi ikhlas, malah kowe bakal wimbuh derajating kasatrianmu. Inggih, inggih, ngestaken dawuh Paduka Kanjeng Rama Prabu. Arjuna, inggih. Arep ngopo, Yayi? Munduraken Sekar Wijaya Kesuma. Wela dalah meso weruh to ya. Mengko sak ngertiku ora ana sing ngerti nek aku ki masang kembang iki ana ing kancing glunge Setyaka. Aku sing ngerti ya. Arep licik ora. Mula menangan. Wong utuke dijepit kok. Hus dengkulmu melocot ora. Tantu padake bandar utuk ora. Riwon iki pun padhang kahanane. Gunggung Prabu piye? Setyaka kedahipun nampi lampar menika. Inggih, paman kula nampi. Setyaka wonten paring adau. Bali ning Tambak Mas. Sesuk mangsa kula ning kepengin rabi, matur pun Rama tak lamarke ning aja Janakawati. Dadi pestine Si Antaséna. Oh inggih, paman kula nyuwun pamit. Sing ati-ati Cah Bagus sanesku. Petro, nun. Bendaramu Janakawati daturi tindak mrene. Persiapan. Ora mendono ngono kuwi. Santai wae, engko tak ajari nek ora iso. Hus. Timbali Kang Rama Ndara Putri. Iya, Petro. Wonten dawuh Rama, sayembara sing menang anakku Antaséna. Mula kowe kudu gelem lan bisa ngladeni Antaséna. Menawi menika dawuhipun Kanjeng Rama kula mboten badhe selak. Antaséna, piye, Pak Lek? Iki calon bojomu. Janakawati manjinga telenging Taman Madukara. Wektu sak cukupe kuwi kabeh. Purwamadya wusana eneng kowe. Ya. Ya, Truk. Eh, kok he dengkulmu mloncot. Pripun? Aku kon manjing taman. Pon langsung candhak tangan loro go mriko beres pokoke. Iya, Truk. Sing ora trimo Janakawati dadi bojone Antaséna. Sing ora trimo mungsuh gerangane sipat barat tiba papanmu dhewe-dhewe. Den
derek mangayu bagyo ingkang putra Ndarantasena pun lampan daup kali Dewi Jenakawati. Muga-muga lelampan menika menginspirasi kagem sedaya pamung mulya dadi ing dereng kagungan garwa inggalo Cinakerna jodhonipun, Cinakerna kabagyanipun, Cinakerna kanugrahanipun saking Gusti Yang Karya Jagat. Yo Semar purnaning gati suro sudira jayaning kang rat suh brasto kaping olah darmastuti rahayu samya makarya rahayu samya pinanggih ndara